Katemu wong kulo menawa parang iki. Ibu wong kamane soro karo ya. Kuwi sampeyan kulo. Kira-kira kalau orang ketahuan saling berlimpah kalau orang yang peralaman lupa malah orang yang mampu dan berusaha berubah kota sebenarnya wow berubah dari wayang berubah dan dia berdibawakan dari wajib dosa berubah dosa orang yang memperlakukan pondok kali haram yang sangat boleh goyang-goyang sangat jual itu soal kesan dan solo kontrol baru yang haram itu betul langkah-langkah sudah lalu cawangan dan kebiak betul ada untuk orang yang goyang jadi berapa lalu cawangan perlawanan sekarang sangat melalui kang haroso kalau mawari sangat mungkin sangat datang berbuka dengan menggerakkan berangkat lampur haji ayah ambilan di laut saya rambutnya kalau semua kan berlaku atau semua pelakaran di tengah-tengah semua jahat aparat lawan sinar sang yang masuk orang tua kalau disuruh aku bukan diroyong-royong kucing burung ini pulang dengan lokasi ini praktek sonor nanti burung aku dong itu kalau saya mau sholat kalau dasik ini rasa buku kalau begal sawai Anggur siyon halo penduduk Islam seseduran sindiran mukul galuh rukunnya hampir konco kayane sawan layo perampana somo lawan sambiwangan apa soyo tahu soyo inggil katong sinarang jagat terus maton kolong dulu berapa buat itu berkat sinarengan jagat kang samya boyoto arep tejo arep boyo parang dhewe tak takono ingkang madani kekuwunge praja Ngamarta Dewa Praja Ngamarta Dewa Praja Indrakasta Dewa Bathara Kawarsa Dewa Cendaka Mungkin dari satu sekarang kok kali sewa jangka tinggu karena doa itu dimatiin saking pulau-pulau Banjar Sina sampan koyo benawi rampi ombak samudra bintang laut kata waktu pegat paningal kama towo dekau probowo wana-wana sokro yang wisek sama naik tapi jurang korok kira konggo suruh kinario susu leksi lalat dan sarang burung wajah fase serang ampel sasoro jebran karena fase buklarin garis sikir tanam tuh ada ruyu-ruyu ijo-ruyu sekarang itu ruyu-ruyu nongeng lopo praton jodoh syukur Mokal pangolai ngetani pembahasan pangolai berusaha tegak negang soal Sadoyo tenang bukan tangan pulau kang pola kaki manggil dan ada siap dan masuk anak Walau apa dan walau masih par walau bumato Sadoyo tampuk jiwa sinawit lau pukulan kang malen kasar-kasar jini
Ini kesempatan sandrane nagari Ngamarta kenging dibangsake nagari Ngamarta nalika semono lagi ngajek marang jaman Recana. Pancang kunjung pasir mawukira jendawi gemah harifah karoto pola hanajo. Lah, sinten mawon kang asta pusaka Adela Praja Ngamarta. Lenang kira kawucapmu dosa namane Sanata. Dosa ana sembrono wasuslan. Jujur Sanata Prabu Sri Darwa Kusuma. Ya Prabu Muntadewa. Ya Pura Kali Krama. Ya Dijogako. Nalika Prabu bumi kang angel lan jejer kang utama. Ini sajenggono gaman dene daftar. Ora wonten-wonten sipate ngoboro yayasan kang baloro karana kang njewata. Wilayah-wilayah sadar ngapura saya kalau satingal Wempah handar sadunga satu sumbewa saya Yayah rongin samudra alatan Dengan sekatan kapun sanggiyane poro anu tentu Bulan projo Ngamarta miwah sanggiyane poro kadangnya Prabowo menika tuan adalah Dalana Satria Gesudi Pati. Karena tidak diurut Daroyo Sang Broto Seloyo Sang Kusuma Diogo. Sadurunge kami Toso Bojo Kosingkaro Jojo. Toko Masilungan Kaseten lan Nanggung Pilon Tamu Allah Bedat tentang Bulan Dewi Projo Ngamarta. Jelas-jelane kang rayu pangapan dosa karo mati kono ngaserat kita jiro. Yo Jaloko. Yo Bumi Naju. Yo Sang Kaludi. Yo Pisowo Bangga Marabuno. Yo Sang Suparto. Yo Sang Kumbho Hayali. Ladraga bersama cacat Buaya Tejo Pangawan Terkop Prabowo sejarah Sono Sinangklik Prabowo dan jadi Sultan Empat Lolanangin Jagat Latu Kepawono Belagai Saloto Cina-cina Takil Waduh Satro Kembara ini Omanihan Belagai Saloto Jajar Tuwen Duyo Tau Raden Nagolun Raden Sudiwo Kembara Busono Kembara Wicono Ngacek Tangan di Belagai Amun Dermasih Pangawak Lagi Jangan Ketawak Kawis tinggal rawuh menonton guru anti wah mau pelan dulu. Dadi guru kapan ing penggali nonton kamar kok. Sigro awal-awal mengatakan terjo kurang boleh jenengan di kosan opo dengan dari kabar kemarin besok.
kaget raos kula katingal rawuhipun Koko Prabu Durwati Koko Prabu Mandura nontonane Koko Prabu Durwati Karena jumrawipun wonten ing negari Ngawarta Koko Prabu Bathara Kresna iki jagat Jawa Bathara jagat Pramestungkara yen samyaji sowan kula wonten negari Ngawarta tansah pinayungan kawidatan dereng sabikala yai kepareng karo Prakanto Durwati ngatur prasegarwa rami salam taklih kula katur dhateng paduka Kyai Prabu ing Ngamarta kula tampi Koko Prabu mugi dados jimatipun ing wilayah Ngamarta dipunsekecaken legaran kurung yen Koko Prabu Bathara Kresna niki sampun boten kirang prayogi anggen kula paduka legah wonten negari Ngamarta niki Koko Prabu Mandura Prabu Baladewa Raraja Rama paduka wonten negari Ngamarta mriki Koko Prabu Mandura Prabu Baladewa iki jagat Bathara jagat Pramestungkara nami pangestipun Kyai Prabu ing Ngamarta sowan kula wonten negari Ngamarta tanpa alasan sewiji rawa salah taklih kula katur dhateng paduka Kyai Prabu Darmakusuma nuwun Koko Prabu Baladewa kula tampi mugi pangestu paduka damel jimat ingkang rayi ing Ngamarta mriki Koko Prabu dipunsekecaken legaran kurung yen Koko Prabu Baladewa iki sampun boten kirang prayogi anggen kula sowan abiyantara wonten ing negari Ngamarta menika Kyai Prabu Warmudara sowane Raraja Yai sowan abiyantara wonten sampun Kakang Warmudara wah napa pamesure kakang sowan kula nang Ngamarta ora suci apa basaku takwa putra cikakangku iya Warmudara ing Sutompo
kudu masuki pun kakang kebak tanpa ngomong yai dagendong danyake jiwa paripe Janoko Raharjo sowan ana negara Amarta kene sowan ngatur abiyantara masanipun kakang Dimas Janoko Bapak Prabu sowan pun kirayi Yudha wonten alang suci kula ingkang rayi ngaturaken sembah suka pangabekti kula kunjuk dhateng Paduka Bapak Prabu ing Amarta Iya Janaka Ingsun tampa kudu masuki kebak tampanana Dimas Janaka menuju sangetake kula terusaken jejimbat Kembar sowan modo kebara ing Kararejan Dimas Kembar niki kok Prabu ngerti Nakula tansah pinaringan Kararejan sowan abiyantara Paduka Bapak Prabu Kuntadewa niki ngerti Raden Sadewa tansah pinaringan kawidadan rawuh wonten ing negari Amarta menika ngadhep wonten asal abiyantara Bapak Prabu Kuntadewa pangestunipun kakang tanpa ngono ya yai niki sanget belas kula ndadosaken jiwa paripe Bapak Prabu Kuntadewa kuntur wonten Bapak Prabu Ndorowati nyuwun ngapunten Bapak Prabu Paduka rawuh wonten negari Amarta boten ngagem cecala loro nggih yen Bapak Prabu badhe rawuh wonten negari Amarta kok menawi paring cecala langkung nggih kok menawi kula sakadang saged Panjenengan uga nape kagem rawuhipun Bapak Prabu saestu damel terjadi penggalipun ingkang rayi dene Bapak Prabu Ndorowati rawuh wonten negari Amarta menika Bapak Prabu kula suwun pangandikanipun Paduka rawuh wonten negari Amarta menika wonten ing dados Waraka Bapak menawi badhe kawedharaken sumangga kula aturi paring pangandikan menawi ampun pilih menika kangge wadi sumangga kula dherekaken pancing wonten kedhaton pirembagan catur menika kaliyan ingkang rayi Kuntadewa Bapak Prabu jagat dewa kadhe jagat pangestu kala Yai Sanyaji Nuwun sewu ingkang ranganto Ndorowati boten mawi secara langkung kula niki badhe sowan wonten ing negari Amarta menika nuwun sewu awit karo kahanan panjenengan menika menawi pirsa menapa kahanan kula ingkang sanyatanipun wonten dinten menika yang ngapunten sangat lajeng sumangga menawi menika badhe paring pangandikan menapa to sabaripun Bapak Prabu rawuh wonten ing negari Amarta ampun wonten raosa nggih ninggal paring pangandikan dhateng ingkang rayipun Kuntadewa Bapak Prabu Raja dengan Sondro katawangan Sontiasa tureta
Jadi ulang-ulangan menapa sababipun ingkang Rakanto seorang wonten negari Ngamata menika. Nuwun sewu. Sampun dipun paringi dipalilah kula matur wonten rasa duka. Monggo Para Prabu enggal paring pangandikan dhateng ingkang rayi pun Punta Dewa Para Prabu. Makaten Yayi. Dan samangke nuwun sewu sanget saestu menika. Ingkang lumapah wonten negari Dwarawati menika saestu damel raos kula nuwun Yayi. Sababipun menapa Para Prabu nuwun sewu boten kanyono-nyono enak dari Dwarawati menika mbok menawi dewa paring bebendu dhateng negari Dwarawati awujud sukar sakit lajeng negara boten ayem tentrem. Mbok menawi saged winastanan menika pertama kados belum ngapakaken Yayi. Menika sampun lumampah kirang langkung kalih condro menika. Lajeng mekaten Yayi. Kula menika sing Bathara. Kula nampi sasmitaning Bathara Nagara Dwarawati Ketaman Pagebluk Bisane Waluya Temajati Jati Temang Waluya menika yen tinunggalan pusaka ageng ingkang Rata Ngamarta awujud pusaka Jamus Kaliwasada. Nagara Dwarawati menika saged ical sadaya super sakit Pagebluk menika yen tinunggalan pusaka ageng negari Ngamarta awujud pusaka Jamus Kaliwasada Yayi. Nyuwun pangapunten menika kula matur menapa wontenipun. Menika ingkang Rakanto tampi saking wisike Jawata pramila nuwun sewu kula nganti Para Prabu Mandura menika dados paseksen kula yen ana dari Dwarawati menika Ketaman Pagebluk. Saestu ingkang Rakanto nyuwun pusaka tunggak kenceng supados negara Dwarawati saged Jati Temang Waluya saged mulih kados wingune menika ingkang saged lumaturaken Yayi Sawarji. Siptung jroning wasowanan Wadrata kosa kowa talawa sapowo Kapara bawa dene sang
saya midhangetaken pangandikanipun Alendra Indrawati dadosaken pegatan kalihipun Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Lenggah kali kula warat tukang jare wong ganten wadu jare wong kecok. Senajan ganten wong kecok dene mancing basane Pratala kasaru gedhe Joko Kya arsa karepe kuri. Kaya sing bakal bola opo tekan dadi darunare. Kula lawatan basa gunung gajah berat-berat saka watilan. Kejawi namung utusan saking karangan Bebel. Nanging dari kelurahan Petro Kantong golongan kelurahan Bagong. Dalam PP dosa atau larangan gawe cinakang sampe ulat lan para gawe kanca kanca tak ya ono bayar sok mikir. Suara orang itu kawan beku. Mereka kados pundi kula Prabu Durwati. Nun sewu Kyai. Mbok menawi wonten wigati saking ponakan kekalih menika, monggo. Inggalipun dangu kemawon ponakan kekalih menika. Kyai Samyatsi. Ponakan itu Raharjo sowanmu sowan abiyantara pundenmu ing amarta kene Purnawirawan Petro. Nun sewu ame pasang kaliwan tapi tidak benutul asarif ingkang ngabdi pun Petro sowan. Nun sewu kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjul dhateng Paduka Sang Nata ing negari Nata Prabu Puntadewa. Iya Petro dak tampa. Pangestu Sultan Pramono ya Petro. Iki saged anggen kula mundi dadosaken sejibat paring. Nun sewu menika sinuwun ing
Durowati to menika. Petro. Pancen wae mengkono. Aku kang ana kepungkurangmu Petro. Wah, nggih kalebet. Nuwun sewu kula ngaturaken sembah pangabekti kula muncul dhateng Paduka. Sangote Negari Durowati. Ya Petro ndak apa-apa pangestuku tanpa ngono ya Petro niki salamatan kula dadosaken jimat walipe. Petro padha rasul sakrat aku. Lho, menika kadosipun Duru Baladewa menika simbole Mandura Prabu Baladewa. Ya. Nuwun sewu sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjaya Patawa. Pangestu tanpa ngono Petro. Nuwun inggih salamatan kula dadosaken jimat walipe. Sinuwun. Dipun kecakan aku rumiyin nggih, sinuwun ngapunten nggih. Yo, ora dadi penak iki Petro. Wedane sing metu asine. Petro. Ora adu sakra tamu Petro. Nah, niki ndoro Udara niki. Nuwun sewu, Gus. Ndoro Udara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak apa-apa. Petro. Sowanmu ora negara Amarta ora ing Jawa menika Ndara Janaka. Nggih, sowan kula mboten manggih alang suci Loka. Sembah sukeng kula katut dhateng Paduka. Yo Petro. Tak apa. Pangestuku tanpa ora ya Petro. Lha niki sangat anggen kula dadosaken jimat walipe. Monggo dhisik Petro sowanmu kuwi kok katone kaya ngebagong. Enjih terus kula samriki menika kalih adik kula Bagong. Kono kawan Bagong arep sowanmu nang negara Amarta. Bagong Gong rumah saya matang yo lho. Enak apa ya? Dari wayangan itu dia tahu apa di sana dia niki tidak meskipun yang Amarta. Wah kan dawuh sinuwun. Nek sowanmu nang negara Amarta kene. Kono kawan aku. Wilujeng Ndara. Kula ngaturaken sembah syukur pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kono kawan aku tak pompo pangestuku tanpa ngono ya Bagong. Lho niki sangat anggen kula dadosaken jimat walipe. Menika kados sinuwun ing Durowati ugi. Iya Bagong. Aku kang ana sangarepamu. Wah iki kula ngaturaken sembah saka pangabekti kula kunjuk ya sinuwun. Tak pompo pangestuku tanpa ngono ya. Kono kawan Bagong. Niki sangat anggen kula dadosaken jimat walipe. Kono kawan Bagong. Kono kawan Bagong. Loh. Iki kepiye arek, Bro? Ratu ngomong ora diwangsuli. Gong. Iki isih aman lho ngoncone masalah lho, Bro. Kosek, Bro. Aku yo teko iki ape-ape kok disuarane atos dhisik kowe. Lho, maksudmu suarane atos kepiye? Sampun. Kok Prabu sampun. Kok Prabu sampun. Wah, edan. Ing atase kula kawan Bagong kok jengkelke.
ponakan bakul enggak sikil beratur apa sikil buka lembut minta jabra bandut ratu gak salah barang ini tak urus ini terus nuwun sewu nggih sing nuwun mboten ateges kula niku kok mantun kali Sinuwun Prabu Ngamarta. Nuwun sewu menika kula mboten ateges mantun. Ning menika ketinggalaken nek Narendra Ngamarta niku nek mau masyarakat tenan. Mau masyarakat kuwi maksudku. Lho. Arang lho menika Sinuwun. Wong nek wis kedunungan pangkat kuwi biasane sok lali nek karo sing wis milih biyen. Biasane ngono kuwi. Malah ngomong kok to. Lho kok ora sak ngene terus iki terus. Matane gableh wae. Dadi nuwun sewu nggih Sinuwun. Mboten ateges kula kok ngejak salaman. Sinuwun ning Ngamarta kok kula menika matur mboten Tata krama nuwun sewu mboten. Menika ngetingalaken yen menika Ratu Ngamarta menika nek masyarakat kok menawi kula tesih dianggep ana kawan Sinuwun Ngamarta menika kados dene apa den kula nuwun sewu kula mengke derajate ana kawan. Lho kudune ngelingi sing biyen ngomong ngene iki. Yo, manut cakarmu. Para kawan Bagong Raharja sowanmu ning negara Amarta meneh. Lho. Persoalan diwangsuli meneh. Nuwun sewu sing nuwun. Kula menika mboten budhek lho niki. Kula menika mboten budhek kok semantene jenengan suarane mboten ila-ila. Yo. Bagong Raharja sowanmu. Nggih. Kula Raharja. Pangestunipun panjenengan ajeng diparingi kula mboten ora iku wis. Sampun Bapak Prabu sampun menika nek ndudusi bakul ora rampung-rampung menika kasuwakan. Nyuwun pangapunten kula kendhel nggih. Bapak Prabu Mandura nyuwun pangapunten. Ana kawan Petro yang tinggal matura sowan ora negara Amarta kene pancen ana sing ngutus apa pancen iki mengkenteni atimu dhewe sowan ngabdandra sareng para pepundhemu ing Amarta kene dadi matura ya Petro sampun dipun keparaken matur menika sinuwun yo tak paringi dibalang matur sembah sinuwun nggih. Nyuwun sewu kula badhe matur. Kula niki tak serius-serius niki. Yo sakarepmu Pedro. Nyuwun sewu sinuwun. Panjenengan sampun pirsa pirang-pirang dinten niki bapak menika kok boten sowan wonten ing negari Ngamarta. Yo pancen mengkono Pedro. Bapakmu yo gile Petro. Nuwun sewu sinuwun. Dados sampeyan pamriksanipun dan sinuwun ing Ngamarta. Bapak menika nandhang gerah. Oh, bapakmu lara. Yen sampun sawetawis dinten niki bapak menika namung teturon wonten ing Lincak. Lincak yo apa Petro? Lincak niku nek cara saniki yo kados Jepang nika. Wah, babrakan to, Mbak. Nggih niku. Nggih, bapak menika gerah sirah langkung nggih sampun gerah dinten iki nyuwun pangapunten. Bapak menika kula damelaken unjukan boten kersa. Junjuk kula tari napa mawon niku pun boten kersa. Biasane bapak utum menika udut.
dhewe 7 kretek biasane. Bapak niku perlu sumetke perlu juboke niku yo boten kersa. Biasane balbul niku biasane. Ning ngapunten menika kula mundhut rokok, kula damel kunjungan menika pun boten kersa. Nggih bektine anak kalih wong tuwa menika yen anak niku nek isih cilik dadi tanggung jawabe wong tuwa, ning yen to anak kuwi wis gedhe, wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak. Nun sewu kula kakang kula gareng kalih Bagong niki Bapak niku kula tanjeke Pak sampeyan iki jenenge kenapa kok matur pangan dika mumpung anak-anak isih komplit mbok menawa anak bisa minangkani apa sing dadi kekarepe bapak. Lajeng bapak niku dilalah nggih urun mungu saka sarenipun menika. Banjur kepiye Petro makaten. Kula damel kunjungan dilalah dikesok. Lajeng kula tatik, Pak. Jenengan niku jane pripun? Kersane pripun? Menggalih napa wong yo anak kabeh wis do pentas wis duwe anak kabeh. Sampeyan iki sing jeneng pikir-pikir napa janjane? Nah, Bapak mari pangandikan. Petro, aku ki miris sedih ngrasake negara Ngamarta kene. Negara Ngamarta sansaya suwe kok sansaya bubrah. Para kawula sansaya ora bisa ditata pakartine. Negara Ngamarta papan masinaone yo akeh. Papan-papan panembahan yo akeh. Ning kena ngopo kok warga masyarakat wewengkon Ngamarta kok kadose pondo apa? Pondo kenangan alat. Hilang nalar itu piye Bro? Katen. Kathah tiang-tiang ikan damel maksiat. Nah, niku lho, damel maksiat niku. Sik kudune bocah-bocah ki nek esuk ki mangkat sekolah. Kudune nek esuk ki mangkat sekolah malah ngamili kancane dijak ning pesisir kidul ana karo karaoke